Ternyata ketika para sahabat nyuwun pirsa Kanjeng Nabi, nalika Kanjeng Nabi dawuh al-hajjul mabrur laisa lahu jaza, niku wonten sing takok. Sahabat-sahabat itu takok. Wa ma birruhu ya Rasulullah. Mabrure niku sepundi mabrure haji niku. Ternyata isine mboten perkara tawafe, saine, wukufe tapi soal ibadah sosial ya. Ngertos sampeyan ibadah sosial niku, ibadah sosial ibadah sepadha-padha. Piye niku dawuh Kanjeng Nabi. La yu'minu ahadukum, sampeyan tulis ning sing kertas. Niki penting. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi kama yuhibbu li nafsihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Para ibu, para bapak, sederek-sederek kula sedaya ingkang minulya, kepareng langkung rumiyin kawula munjukaken syukur wonten ngarsa dalem Allah taala ingkang sampun marengaken kula enjang menika saged kempal panjenengan sedaya. Mugi-mugi kempal kita menika barokah, manfaat pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Kula niku dikai bagian kalih Gipul napa tolong menolong dah. Haji tolong menolong haji umroh. Mbah piye karepe iku? Padahal ki mbake pun ngerti nek kula niku nek geneman ya sak karepku dhewe. Kula diundang perguruan tinggi barang niku tema-tema pun kula kesampingkan. Aku geneman ya sak karepku dhewe atur-atur. Jadi kula niki sing matur sing paling penting dalam umroh dan haji, sing paling penting. Biasane wong haji niku seneng nek didongakno muga-muga hajine mabrur. Oh, banter kok amin. Niki membenarkan bahwa seneng sampean kajine muga-muga mabrur. Amin. Nek kula takoki sampean sakniki, mabrur niku napa? Yo do mesam-mesem ta. Hah? Mabrur niku napa? Lah wong amine bantere ngono kok. Saiki kok do melempem gak gelem jawab. Lho nek ana wong didongakno muga-muga sampean sugih. Amin. Mergo ngerti sugih iku apa. Muga-muga sampean slamet, pilujeng, sehat walafiat. Amin. Mergo ngerti slamet iku apa. Sehat walafiat iku apa. Muga kasil maksud sampean. Ngerti maksudku iki nek. Lah sakniki sampean dongakno mabrur wamine bantere ngono takoki mabrur iku apa kok. Nguyang-guyu. Napa mabrur? Niku anggere ana manasek niku sing natar iku ora tau kliwatan muni mabrur-mabrur niku. Mbah ndonga, mbah anu pokoke ana mabrur-mabrur iku kudu enek. Tapi sing natar ora tau nritakno mabrur iku apa? Aneh sing ditatar ya ora tau takok.
Dadi kaya-kaya penatar sing ditatar padha ngertine kabeh. Wis karek amin ngono ae wong wis ngerti maknane. Ternyata kula takoki mabrur niku napa? Sampeyan sing guyang-guyu dhewe. Soale ana hadis sing dadi apalane penatar karo sing ditatar niku. Al hajjul mabrur laisa lahu jaza illal jannah. Haji mabrur iku ora ana walese kejaba swarga. Mulane amine banter. Lah tapi ini wonten catatan lho, haji sing mabrur. Dadi mesine kudu diselidiki hajiku mabrur ta ora. Nek hajiku mabrur ya swarga, laisa lahu jaza ilal jannah. Lah hajiku iki mabrur ta ora? Sing ngerti sapa? Jawabane kok sing ngerti sapa? Lho sampe sing nglakoni sing ngerti sapa? Mergo gak tau diceritakno mabrur iku apa, akhire kabeh do ngarang dhewe-dhewe. Menawa sing diarani mabrur iku nek tawafe genep ping 7 bengane. Mbok menawa sing jenenge mabrur iku nek tenguk-tenguke bener nalika ning gone Arafah. Lho apa ana tenguk-tenguk sing ora bener iku. Cah cilik niku sing ora bener tenguk-tenguke. Bocah kok iso tenguk-tenguk ngono. Bocah cilik mluya mlayu. Bocah kok iso tenguk-tenguk ngono. Iku nek bocah, lha girang pongkrang kok. Dikandani kon tenguk-tenguk. Carane tenguk-tenguk iki piye? Dadi apa mabrur iku? Pokoke mabrur swarga pokoke. Iya nek swarga, tapi mabrure piye? Lah iki wong sak ngalam donya, ora mau Indonesia tok. Sing kok Bangladesh, India, Mesir sak piturutin. Aja-aja ya penatarane ning kono-kono iku ya ngono. Al hajjul mabrur laisa lahu jaza ila jannah, ora diterangno mabrur iku apa. Akhire wong sak ngalam donya duwe pendapat dhewe-dhewe soal mabrur. Ana sing nganggep mabrur iku ya nek sope ning arep dhewe terus ngoyok sope wong. Mabrur iku nek iso ngambung Hajar Aswad terus dok sikut-sikutan pengen ngambung Hajar Aswad. Do ngarang dhewe-dhewe ora ana sing jelasno. Sampeyan mboten kepengin penjelasan apa? Arep ter. Lah kok meneng ae sampean? Iki soalé hadis al hajjul mabrur laisa lahu jaza ilal jannah. Niku sing natal niku wis mandeg nek hadis iku tok ora gelem rada rekoso sithik ndelok hadis-hadis liyane sing memper-memper. Nek ya mbake mboten rasa-rasen buka hadis-hadis liyane ora mok hadis iku tok. Angke akan nemu wonten hadis malih wa ma birruhu ya Rasulullah. Mari Kanjeng Nabi ngendika al hajjul mabrur laisa lahu jaza illal jannah. Kaji mabrur iku ora ana walese kejaba swarga. Niku sahabat-sahabat kritis takok mboten kaya sampean meneng mawon. Mau amin tok ae. Sahabat-sahabat takok. Wa ma birruhu ya Rasulullah. Mabrure niku sepundi? Ditakokno, sampeyan nek mboten takok. Amin tok ae. Sahabat takok. Ternyata di luar dugaan kita sedaya, awake dhewe penganggep nek mabrur iku tawafe bener. Saine bener, riwine bener, tenguk-tenguke bener. Nek sampean perhatekno, haji niku luwih gampang timbangane salat. Dene wong heboh gak karuan iku mergo adoh. Tur ning kono wong akeh. Jane angel salat. Mung salat ana wacanane bareng. Sampeyan ora iso maca Fatihah, ora sah. Bayang kok gak
rukuk sujud bareng tapi gak maca Fatihah. Sah. Betul sah. Tapi sampean mboten apa ngomong apa-apa, saking mubung-mubunge bener, riwa-riwine marwah sofa bener, tenguk-tenguke ning Arafah bener, nyawat-nyawate bener, wis sah kajine. Ya kok mubung-mubung blok-blok niku. Niki Ka'bah, niki mriki Hajar Aswad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar mubeng ke 1, 2, 3, 7 baru. Rasa muni apa-apa, munsah niku tawafe sampean. Bar niku sa'i ka Safa Marwah. Marwah Safa. Wira ka Safa, wiri ka Marwah. Wira wiri mriki ping 7. Sah. Ora muni apa-apa lah sah. Tengok-tengok blokone iku, tengok-tengok gak takok iku tengok-tengok piye. Tengok-tengok ngeten iki. Ning gone Arafah tengok-tengok. Dan juga pencilaan buaya ndayu terus ae. Ini jenenge gak tengok-tengok iku nek cah cilik tengok-tengok adong, cah kok gak iso tengok-tengok. Nek wong tuwa ora usah diwarai tengok-tengok. Tengok-tengok blokone. Niku secara bahasa maupun secara istilah wukuf niku maknane tengok-tengok, sampeyan takokake wong sak alam donya. Wukuf niku tengok-tengok, secara istilah tengok-tengok ning gone Arafah. Balang jumlah niku balang. Sampeyan biasa nyawati jambune tangga biyen niku dadi. Wis nyawat-nyawat niku ah. Ora sama macem-macem. Saiki napa meneh nek biyen rada angel nyawat niku. Mergo sumurane niku cilik, wonge semono akeh, oyo-oyokan marek ning gone supaya iso kejegur ning sumuran niku piye. Wah, oyo-oyokan. Nyedak sik, cedak sumure lagekan iso. Sakniki kok adohan ngoten mawon, ber iso. Mergo niki sumuran semanten niki digawe kaya corong ngono. Wah. Dadi kokono gluduk-gluduk ya mlebu mriki. Cemplung ngono gluduk-gluduk ya mriki ngono. Akale wong Saudi niku digawekno corong gedhe. Lah nek kebanteran enggak apa-apa, iki ana temboke gedhe. Jadi ketatap tembok jegur kene juga. Pun diakal kali pemerintah Saudi niku. Sampeyan mboten kangelan kok adohan barang iso. Ora perlu kaya biyen. Wah, biyen sek-sekan goleki sumurane dia kayak nyemplungno. Jadi mubeng-mubeng, wira-wiri, tengok-tengok, nyawat-nyawat, endi sing angel? Tenan-tenan gak angel. Sembayang Fatihah niku mawon kula biyen 3 wulan ngaji kula kali Kiai Muslih niku lagi diundakno. Fatihah 3 wulan. Mergo Kiai kula Kiai Muslih niku diancam kali abah kula. Niku soalé ponakane abah kula. Ki Mustafa ajari Fatihah. Engko nek sembayange gak sah mergo Fatihah kowe tak tuntut ning yaumul hisab. Lho, kemudian kula diploter-ploter nganti 3 wulan akeh diundakno ngaji Fatihah. Nek kaji iki gampang. Ya mau kesel moga adoh. Wong akeh sekan niku mawon sing mau. Namane nek lakune dhewe ngoten niku tok. Gampang. Lah niku wonten buku ijo wandel niku ana Kodepak ana. Saiki isih ana. Niku proyek niku namanya mbok gak roh ae. Sampeyan mboten diwaca ya mboten apa-apa. Pokoke ngubengi ping 7 bener, riwa-riwine ping 7 bener pun tengok-tengok bener. Wis. Dadi gak ana sing angel. Dadi mabrure piye? Nek mabrure perkara mubeng-mubeng, lho angger bocah iso mubeng-mubeng. Angger wong iso. Mok wong bento tok sing tawaf keliru niku.
liyane rene ndekne rene dhewe tabrak wong ndekne. Mesti bener. Ini boten angel blas kaji iki boten angel. Oh, gak ana wacanane. Sampeyan ajeng maca sembarang sampeyan sing biasa ndonga napa niku diwaca nalika tawaf nggih kenging nalika sa'i. Ora maca napa mawon zikir tok kulhu napa selawatan. Sing penting sampeyan mubengi bener. Ngiwa ampun nengen ketabrak wong mangke. Riwariwine bener. Sofa riyin lagi marwah terus sofa neh marwah neh sofa neh engko entake tengene gak ora angel sing angel niku supaya melane ngantek didongakno supaya mabrur niku sing angel niku ternyata mboten urusan ibadahe mahdhah tapi hubungane karo sesama kawula sing kepengin mabrur. Nek gak dikandakno mabrure niku iso gegeran perkara kabeh kepengin mabrur tapi duwe pendapat dhewe-dhewe. Kula nate tuh ana wong niku lagi tahiyat dijunjung. Dipindah dinggoni mati kambake. Ngantek tukar. Bocah enom Jakarta lagi tahiyat dijunjung karo wong India gedine ra karuan. Mergo dinteni kok gak salam-salam iki. Tahiyat ken mau kok gak salam-salam meh dinggoni iki ambake ora salam-salam. Gregeten isih tahiyat diangkat. Dijunjung. Begitu salam terus dikarate wong India. Iki piye? Wong ibadah kok ana karate metu iki. Kula parani delok wong Indonesia. Sampai ini orang Indonesia. Sampai kalau tidak menghargai Indonesia sampai ya harus menghargai ini tempat suci. Tempat suci kok ukaran kalau nanti malam keluar sana itu ada ora-ora banyak itu. Wes kowe rono wabok ini kono terus-terus kono. Iki ini tempat suci aja gemen-gemen kowe. Betul ngerti. Mergo masing-masing duwe pendapat dhewe tentang apa iku mabrur. Sampai sak niki kula takoki nek cara sampean napa mabrur niku? Sampean. Napa mabrur niku? Kok diterima jane diterima sejak sakniki iki pun diterima sampean karo Gusti Allah. Mun niate apik kok gak diterima iku piye? Mesti nek diterima serang diterima. Ternyata ketika para sahabat nyuwun pirsa Kanjeng Nabi nalika Kanjeng Nabi dawuh al-hajjul mabrur laisa lahu jaza niku wonten sing takok sahabat-sahabat itu takok wa ma birruhu ya Rasulullah mabrure niku sepundi mabrure kaji niku ternyata isine mboten perkara tawafe saine wuku perak tapi soal ibadah sosial ya. Ngertos sampeyan ibadah sosial niku. Ibadah sosial ibadah sepadha-padha. Piye niku dawuh Kanjeng Nabi. La yu'minu ahadukum, sampeyan tulis ning sing nggo kertas. Niki penting. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi kama yuhibbu li nafsihi. Ini kata termasuk mubalik dai sing kurang pas malah salah tuh yang ngartekno hadis niki. Hadis cekak tapi akeh sing do salah tampa sehingga maknanine keliru. Termasuk wong ngrungokno dhewe ana dai mubalik dalil niku tapi itu maknani keliru. La yu'minu ahadukum ora jeneng iman tenan sapa ahadukum salah siji ro kabeh
hatta yuhibba sehingga demen sapa wong iku li akhihi kanggo dulure wong iku kama yuhibbu kaya anggone demen wong iku mau li nafsihi kanggo awake dhewe niku asline terus ana sing maknani tidak betul-betul beriman salah seorang di antara kamu sebelum menyintai saudaranya seperti menyintai dirinya sendiri. Niku ora bener. Mergo nek ngoten niku bahasa Arabe la yu'minu ahadukum hatta yuhibba akhahu kama yuhibbu nafsahu. Niku nek cara Arabe ngoten, nek maknane ngono iku. Niki mboten. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi kama yuhibbu li nafsihi. Niki pelajaran akhlak sosial sing dhuwur banget arang-arang wong sing iso nglakoni. Mulane niki kunci mabrur sampean kuwi. Maknane sing bener sepundi? Wong iku ora bener-bener iman nek durung iso seneng kanggo dulure kaya ndekne seneng kanggo awake, ana kanggo. Biasane wong mboten ngoten. Seneng kanggo awake dhewe tapi ora seneng kanggo wong liya. Nek warunge dhewe laris senenge ra karuan. Tapi nek warunge dulure laris lara atine. Malah ana sing golek pathok ning kuburan barang kok. Ben warunge sedulure bobor. Niki mboten. Nek sampean seneng warung sampean laris, sampean nggih kudu seneng nek warunge dulur sampean laris. Sampean seneng dihormati, sampean kudu seneng nek dulure dihormati. Nek sampean seneng kaji sampean mabrur, sampean kudu seneng nek dulure sampean kajine mabrur. Niki pelajaran luar biasa saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing saged panjenengan nggih teng pundi-pundi terutama teng ngene kaji niki. Sampeyan ora perlu oyo-oyoan ngambung Hajar Aswad. Nek apa? Dulurku ngambung Hajar Aswad terus seneng aku. Aku seneng dulurku iso nyambung Hajar Aswad. Padha karo aku. Warunge dulurku laris, seneng aku. Warungku gak pati laris gak apa-apa. Wong dulurku wis laris. Niku kan angel niku. Ayu minu ahadu hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Dadi ora ana oyo-oyoan niku. Nek ngerti niki ora usah oyo-oyoan golek sop awal, ora usah oyo-oyoan ngambung Hajar Aswad. Kena apa? Mergo teng mriki pun nonton iki. Dulurku bisa ngambung Hajar Aswad. Seneng aku. Jadi ngambungi Hajar Aswad dulur niku padha karo awake dhewe ngambung Hajar Aswad niku sendiri. Ya gak ngantek sikut-sikutan ngeten iki. Sing ana sikut-sikutan niku ada beberapa hal. Ngambung Hajar Aswad kok ngantek sikut-sikutan. Ana sing nganggep ngambung Hajar Aswad iki termasuk syarat rukune kaji. Utawa termasuk mabrure kaji. Niki bangsane niku. Lah oyo-oyoan niku sampean nek ora roh dhewe ya ndelok ning TV niku ngantek ngono iku ana disikut gelasar-gelasar. Padahal ngambung Hajar Aswad niku paling dhuwur niku sunah. Paling dhuwur sunah. Sayyidina Umar bin Khattab khalifah Kanjeng Nabi sing nomor kalih niku nalika ngajeng ngambung Hajar Aswad teng ngajenge niku. Kowe iki watu bloko-bloko. Nek aku gak roh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngambung kowe, aku ora mau ngambung kowe.
Niku Sayyidina Umar. Kowe iki watu bloko-bloko. Kaya watu hitam bareng niku wae. Hajar Aswad maknane watu hitam. Nek aku ora roh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngambung awakmu, aku ora sudi ngambung kowe. Ngoten niku sahabat kula. Artine napa? Awake dhewe ngambung Hajar Aswad nek kongang ngambung Hajar Aswad niku kudu ditata to mriki. Iki nirukna Kanjeng Nabi. Mergo Kanjeng Nabi ngambung Hajar Aswad, aku ngambung. Mbak, ampun keramat sak piturute ora ono. Mergo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah kan lucu. Ngambung Hajar Aswad niku sunah, nyikut niku haram. Kok golek kesunatan nganggo keharaman. Niku ora padha karo korupsi nggo sedekah. Niku namanya pencucian uang nih, mboten sedekah. Jadi sampeyan nek wonten tiyang ngoten sampeyan kepengin, ini wau. Ayo minu hadum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu liman. Dulurku wis iso ngambung aswat. Alhamdulillah wis aku kok kene bismillah ya Allahu akbar. Mawon. Bismillah ya Allahu akbar. Kula niku bolak-balik teng ngene Masjidil Haram niku iso diitung kula ngambung Hajar Aswad niku. Ora mesti ngandung kadoan sing paling sering niku kadoan. Bismillah ya Allah akbar, dadah. Ngambung niku nalika rombongane presiden, kula nate cedhak rombongan presiden dikawal serada ngarep ngono ae. Ning gurine presiden harus iso ngambung barang. Kula nate tenggene Masjidil Haram niku dhewean. Mboten wonten wong sak donya, terutama sak Indonesia nih sing tahu ning gone Masjidil Haram dhewean. Mok kula. Dadi nalika tahun 79 Masjidil Haram niku diduduki oleh pemberontak pimpinane Juhaiman. Juhaiman niku santri Wahabi sing ekstrim. Gak cocok karo pemerintah terus Masjidil Haram diduduki. Dadi lawang Ka'bah, lawang Masjidil Haram kuwanci kabeh kon jero. Sing ning jero gak iso metu, sing kon njaba gak iso metu. Menara-menara dijaga karo penembak jitu. Jadi ana kliwer-kliwer tentara atau polisi dak. Wah, rame niku. Lah bareng pun dikuasai pemerintah tapi pemberontak isih tertahan teng ngene basement, teng ngene ruang bawah. Kula niku mlebu mriku. Mergo ajeng wadak, wis bar kaji meh wadak. Kanca-kanca kula niku ana 10 gak gelem tak jak. Gak gelem kabeh. Wedi ngetembak. Ya bacaan hari ku ketembak ning Masjidil Haram ra enak. Kok wedi piye. Kula mangkat dhewean kandha karo komandane sing jaga niku. Ini mulai ini dijaga teng lawang-lawang niku mulai 79. Sadurunge bebas. Dijaga mulai tahun 79. Mergo pemberontak niku nggawa granat, nggawa niku mlebu kaya nggawa tas biasa ngoten mong. Terus disimpen teng ngisor, simpen terus barang wis akeh terus lagi berontak. Nah, kula terus pamit kali komandane, saya ini dari Indonesia, sudah mau pulang, belum ada. Apa boleh saya tawaf kota? Diundang anak buah diundang ini terno tawaf, dhewean kok tawaf. Masya Allah. Noek mati ra karo tawaf dhewean. Wah dijogo mbok tentara tok niku, tentara ngawal mboten melok tawaf ya, Mbak. Iku kula ngambung Hajar Aswad ngene niku. Masya Allah. Dhewean. Jadi
Nek ngambung Hajar Aswad kaya Sayyidina Umar niki. Mergo Kanjeng Nabi nyambung Hajar Aswad. Aku ngambung. Jadi ora mergo macam-macam. Kadang-kadang kan wah kajimu gak sah iku wong ora ngambung Hajar Aswad sing kono sapa. Wong iku gak dadi syarat rukune kaji. Ya. Jadi sampean sing biasa mau mabrure kaji niku mboten kaitan kalih ibadah mahdhah niki, tapi kaitane karo ibadah sosial. Piye karo wong nek ana watuk-watuk terus sampean nulungi apa-apa tolak angin iki dadali ngombe tolak angin. Ana sing kesasar sampean terno niku pondokane bangsa ngono niku lah. Niku mangke mabrur. Jadi hubungannya hubungan sosial. Nek ana wong oyo-oyoan saf awal sampean ngalah. Alhamdulillah itu wis ana sedulurku sing ning ngene kono. Wis cukup aku wis rumangsa juga iso ning ngene saf awal. Mergo dulurku wis ning kono. Ngambung Hajar Aswad wong oyo-oyoan sampean alhamdulillah iku dulurku wis iso ngambung Hajar Aswad. Kepenak niku mabrur sampean. Jadi ibadah sosial. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Jadi sampean tekeli ning meh pengen sop awal kok angel ra kan iku dulurku wis ning gone sop awal. Padha wae. Padha wae iku padha karo aku iku. Ana ngambung Hajar Aswad sampean kangelan, wah iku dulurku wis iso ngambung Hajar Aswad. Alhamdulillah. Nggih paham nggih? Dadi niku la yu'minu ahadum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Sampeyan seneng napa? Seneng dihormati, ya kudu seneng nek dulur sampeyan dihormati wong. Aja kok sampeyan seneng dihormati tapi dulur sampeyan dihormati sampeyan lara atine, gak tenan. Sampeyan seneng tengene saf awal, sampeyan kudu seneng nek dulur sampeyan saged tengene saf niki kangge akhlak sosial dadi tempudi mawon dicekeli niku la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Nggih niku menurut kula nggih mabrure kaji niku nggih teng mriki niki. Sayange niku nggih niku penatar-penatar baik teng Indonesia, sing kula ngertos teng Indonesia. Kira-kira ya ning luar Indonesia, India barang niku. Mboten dikandhakno niki. Ibadah sosial niki. Mabrure haji yang dari ibadah sosial. Seneng nulungi kancane, gelem ngalah karo kancane. Apik karo kancane niki mabrure haji. Indonesia ditatar ngono, tapi mangke India, Pakistan barang niku ora. Ya tetep mereka sak karepe dhewe. Wong kula niku niki pun qomat, Allahu akbar, qomat kula pun baris teng kene sop pun kok Allahu Akbar. Terunyuk-terunyuk nang arep kula persis niki. Allahu Akbar. Lha iki karepe piye? Lah aku rukuk kok ane bokok gedhe niki. Marai gak khusuk nang mbayan. Nggih kaya karepe dhewe. Jadi kepengin teng ngene sop niku tapi ndekne gak gelem teko awal. Teko nguri kepengin ning ngene sop. Jadi terunyuk-terunyuk nang ngarep kula. Allahu Akbar. Gak salah tak juwotos kan ngono. Lah agek salat to niku tanah suci. Dadi ogane tanah suci kira-kira nek nanggarku dhewe tak juwotos. Ya wis karuan wong wis takbir kok dadak ndekne terunjuk-terunjuk ning ngarep akale niki. Mboten ngangge akal. Dadi wong awam-awame luar Indonesia niku luwih awam timbangane wong Indonesia.
Mulane wong Indonesia terkenal apik dhewe. Teng mriko apik dhewe. Mergo ditatar dirungokno tenan, teng mriko dilaksanakan tenan. Liyane ketoke kaya gak ditatar. Sak karepe dhewe. Mulane kula nate ngusulno nek ana sidang OKI niku pertemuan para petinggi-petinggi negara-negara membakas soal kaji niku kula kan ning kono-kono ya kon natar sing apik supaya engko ning gone kono iku udah apik kabeh. Lah nek kene wis diapiki kono ora. Lara kabeh mriki. Terus wong Indonesia itu digo kalah-kalahan. Wong Indonesia apian kok. Mbok songkol-songkol ya meneng ae. Mbok oyok panggonane yo gelem ae. Lah pancen ning kene diwarai ngono, warai lah ngalah ae. Ngalah iku kasihane Gusti Allah, ngoten. Ditatar ngono, liyane ora ditatar ngono. Ya sing sabar mawon sampeyan. Nggih. Anggap ae iku cobane. Nah niku mangke nek sampeyan saged nyabari niku mabrur namine sampeyan haji niku. Mabrur. Dadi sing angele kaji niku mboten nonton. Sampeyan golek ya pundi sing angel pundi. Angele kaji suwi. Mubeng-mubeng, riwa-riwi, tengok-tengok, nyawat-nyawat. Sing angel pundi? Boten sing angel. Sing angel justru piye mapakno awake dhewe iki di tengah-tengah sekian orang banyak sing dulure kabeh. Jadi sampeyan ampun nganggep wong liyane niku dudu wong Islam. Masa dudu wong Islam mengko kaji. Islam kabeh, dulur kabeh. Dadi nek sampeyan nyikut tiyang mergo sampeyan kepengin ngambung Hajar Aswad niku sing sampeyan sikut dulur sampeyan. Ora cucuk blas golek kesunatan nganggo keharaman. Kepengin ngambung Aswad nyikut dulure dhewe. Nggih. Niki penting niki. Mergo arang-arang penataran niku biasanya ya diwarai tawafe piye, saine piye, wukufe piye, balang jumrahe piye. Niki arang-arang diomong. Padahal nek menurut kula niki mabrure kaji nggih teng mriki niki. Hubungan awake dhewe karo dulur-dulure dhewe padha-padha kepengin mabrur. Kabeh kepengin mabrur. Tapi nek sampean oyo-oyoan mabrur ngantek sikut-sikutan niku sing ora bener. Lah sing bener kuwi, nggih niku wau cekelane dawuh Kanjeng Nabi mau. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wis kan ngono. Arep nganggo ngajar ngono. Ngoten. Padha ae sampean iso ngambung Hajar Aswad terus marem padha ae. Wong kowe dulurku. Aten. Niki jenengan cekeli tenan. Terus niki pesen sing paling utama. Ini ampun sampean lalekake nek perlu ditulis. Donga sampean sing pertama mangke sampean begitu masuk teng ngene Masjidil Haram mangke terus salat nggih nek bar salat 2 rakaat bar tawaf niku sampean teko kan tawaf kudum tawaf ping 7 terus sembayang teng ngene makam Ibrahim ora pas makam Ibrahim enggak apa-apa cer ngoten terus pokoke cering ngoten mawon. Dadi Hajar Aswad itu kan nggih ngoten. Tiyang niku mboten teng ngene Hajar Aswad mreka ngoten tandane ijo iki cere Hajar Aswad. Dadi sampean kok mreka nggih napa bismillah ya Allahu Akbar. Makam Ibrahim teng mriku niku nek ora iso parek cer mreka. Nganti metu masjid lah gak apa-apa. Pokoke isih cer. Teng mreka sampean sembayang 2 rakaat
kuliah karo kulhu apalan sampean. Terus donga sing pertama, pernah sadurunge donga sampean sing biasa niku utawa donga sangu sampean, sadurunge niku sampean donga cara Jawa, maca Fatihah, selawat, terus nyuwun ya Allah Gusti, kula nyuwun panjenengan paringi slamet wilujeng, sehat wal afiat lahir batin, saged nglampahi ibadah haji umroh kanthi sempurna lan gampil. Ana tambahe gampil. Menurut eling donga pertama sadurunge donga liya-liyane. Ya Allah Gusti, kula nyuwun panjenengan paringi wilujeng, sehat wal afiat lahir batin, saged nglampahi ibadah haji umroh kanthi sempurna lan gampil. Amin jenengan sing donga niku mangke. Sampeyan catet lah. Sampai sing donga mangke niku lho. Mangke sampean dugi teng ngene Mekah pertama kali niku dilebokno masjid. Teng masjid niku sampean mangke tawaf, namine tawaf kudum. Tawaf selamat datang. Tawaf kudum, tawaf terus bar tawaf mangke sampean mbayang teng ngene makam Ibrahim. Niku sing gambare ana kaya botol niku. Niku sak encerene kok mereka ta. Nek ora iso pas kono ya rono. Pokoke isih encere niku. Terus donga pertama niku maca Fatihah, selawat ya Allah Gusti, kula nyuwun panjenengan paringi wilujeng, sehat wal afiat lahir batin, saged nglampahi ibadah haji umroh kanthi sempurna lan gampil. Ana lan gampile. Mergo ana sing sempurna tapi kok rada kangelan. Rada kangelan ngono. Alhamdulillah niku. Pancen dilalah niku indallah. Kersane Gusti Allah. Kula rumiyin niku kan Allah yarham Mbah Kiai Ngaswani. Niku dereng kaji kula pun kaji. Tangkel-tangkel kae kula ndang piye aji pun. Kula ngandhakake. Kula kandhakake sing berat-berat, ngaji niku sing berat niki ngambung Hajar Aswad. Bareng kondur saking kaji, wah aku mbok bodhoni mus. Ora ana sing abot blas enteng kabeh. Lah niki dilalah, niku kesane Gusti Allah. Ana sing digampangno kaya ngoten niku karo Gusti Allah taala. Lho kaji kok gak ana abote blas. Padahal Mbah Ngaswani iku sepuh munan. Jarene, "Oh, aku mbok bodhone. Gak ana sing ngabot blas, enteng kabeh. Tawaf aku ya enteng, saki ya enteng." Oh iya, pancen dientengno karo Gusti Allah taala. Lah niku nek Mbah Ngaswani mbah ndonga mbah ora tapi diparingi enteng. Lah sakniki jenengan ndonga, mesti diparingi enteng mergo ndonga. Ndonga nyuwun dipun paringi sehat wal afiat lahir batin, saged nglampahi ibadah haji umroh kanthi sempurna lan gampil. Sampeyan tambahi gampil ngoten. Pun niku dongane sampeyan teng mriko mandi. Donga mandi niku ya imam mergo wonge sing donga. Cek manggon ning diae, ndungane ning diae, wayahe kapan mae, nek ndikne sing donga mesti mandi. Niki ana donga sing mandine mergo wonge sing donga. Lah niki pun arang-arang. Niki wong sing resik atine, ora duwe dengki, serai, gething, resik niku dongane mandi. Lah awake dhewe niku ora wani ngaku resik banget ngoten. Dadi saiki golek liyane. Donga mandi liyane awake dhewe sing donga niku panggonane. Nek ora panggonane wektune. Teng mriki niku sing ana wektune, wektu dina Jumat, maye khatib ning mimbar ngoten niku. Tapi nek panggonan niku teng mreka sing akeh niku. Mriki paling teng masjid.
masjid niku kudu wektune, kudu pas. Teng mriku saanggon-nggon panggonan mustajab kabeh. Masjidil Haram niku mustajab kabeh. Njero masjid napa malih tengene makam Ibrahim teng Multazam. Multazam niku nek rada kangelan sampean mboten usah persis teng Multazam. Cere ngoten mawon. Cere. Kaya niki wau ngambung Hajar Aswad nek gak iso parek cere Hajar Aswad. Kono tapi cere. Multazam niku tengene mriki niki. Lawange Ka'bah karo Hajar Aswad tengah-tengah mriki. Nek wong webek mesti kebeke. Sampeyan ora iso mriku. Mereka surut, mereka mboten apa-apa. Isih cere. Makam Ibrahim mriki. Gak iso parek, mereka sak cere. Muga diantem sak cere ngoten ampun. Golek sing kepenak. Niku panggonan teng mriku niku mandi banget, teng mriku mandi banget. Teng mriki niku arang-arang panggonan. Niku mulane dipelokno tenan sampeyan ndonga teng mriku. Mergo ana panggonan-panggonan sing mustajab. Ampun mboten ndonga sampeyan. Mugi teng mriku ndonga. Teng ngene Arafah. Ora usah kaya wong piknik ndelok-ndelok macam-macam barang. Mboten usah. Wong lancar-lancar ndelok kono jarene kono iku ombone ra karuan. Tekan ndi rambane tekan ndi ora usah ngono. Ndelok anu apa kemah-kemahe Londo, kemah-kemah jarene ana kemahe India barang. Ndelok ora usah. Tengok-tengok mawon tengok. Mangke bar kaji ndelok mriku saged kok. Ngono mangke. Dijak nglencer teng kene mriku malih mangke. Niki ibadah diperlokno sik. Ning kono iku perlune tengok-tengok. Ya iso tengok aja mawon ruko, tengok ndonga. Sak duwene donga sampean waca kabeh. Supaya sampean duwe donga sing akeh teng mriku niku sampean cateti mulai sakniki. Nggawe catetan-catetan niku jalukan sampean napa mawon sampean tulis mriku. Ana ring njaluk supaya anak putune kabeh iso kaji niku. Ternyata dongane Mbah Buyut kula nggih. Kasil niku kula lunga kaji niku mergo dongane Mbah Buyut mbiyen ndongakno kula anak putune iso kaji. Mbah piye carane? Ana sing ora ketoke nek delok ukurane ora iso, ternyata iso. Mergo Gusti Allah ngersake. Kok ngersake? Mergo nyuwun. Nyuwun niku penting, nyuwun niku penting. Sampai catet penyuwunan jenengan niku sampai catet sedaya. Termasuk misalnya kepengin duwe omah dhewe, ya ana yene kok melok-melok tua terus terus kepengin buka warung supaya warunge laris, supaya macam-macam mulai sing dhuwur-dhuwur bab akhirat ngantek sing bab donya sampean tulis kabeh penjalukan sampean. Mergo mangke tengene Arafah niku suwe. Dina tengene niku ora ndek penggawean apa-apa mok tengok-tengok. Tapi nek sampean tengok-tengok nganggur keturun. Rugi sampean. Ya mumpung teng mereka panggonan sing mustajab sampean buka jalukan sampean sedaya. Tidak nglencer kanca barang wis engko kae. Aku lagi ndonga. Wis menake tengene Arafah niku tengok-tengok nggo ndonga zikir. Nek kentekan donga maca zikir. Kentekan zikir maca kulhu. Kentekan maca selawat. Pokoke isi kalih zikir kalih donga. Engko nek ameh nglencer iso bar kaji itu nglencer dhewe to mereka mangke wonten sing ngeterno. Sing ampun sampean lalekno iku njaluk niku sehat wal afiat lahir batin iso nglampahi ibadah haji umrah kanthi sempurna lan gampil. Niki pertama kali donga. Bar niku terus donga liya-liyane mboten napa-napa. Sing penting donga njaluk wilujeng sehat wal afiat iki paling penting. Nah iki sampean njaluk napa mawon mereka niku ndonga mawon. Apa mawon kula niku sampean kandhani mboten percaya sampean. Kula niku nalika
pertama kali ngaji niku kula saking Mesir. Lah saking Mesir niku kanca-kanca do titip macam-macam, aku tukokno siwak, aku tukokno iki macam-macam lah. Tukokno tasbih sing ngene. Tukokno parfum sing ngene. Titip gawani dhuwit. Kok gawani dhuwit iki dadi saben kanca sing titip iki gawani dhuwit. Lah pas kula teng mriko niku ibu kula tindak kaji. Beneran ibu kula tindak kaji. Lah kula wirawiri. Kula teng ngene Jeddah, mara teng Mekah, mara Mina. Taksi-taksian terus. Bareng pun bar kaji. Duh. Duwike kanca garang entek kabeh. Nggo naksi terus ae. Entek kabeh. Piye delok catetan tok, barang-barang tok sing kudu tak tuku. Lah dienggo tuku duwike ning ndi? Akhire wah, iki amanah jare. Ini gak tak tukokno ya dosa aku. Terus sak duwe kula duwe ali-ali terus prodol. Dilalai lumayan payu sak pase nukokno titipane kanca-kanca niku mau. Masyaallah. Niku kula nyuwun dodol ali niku kula nyuwun. Jadi donga sing paling empreh kula niku waktu niku. Ya Allah Gusti. Kula niki gadah tanggungan rencang-rencang. Duwike pun kula entekno. Kula mau cara Jawa kula. Mbok nek cara Arab bareng wong Arab ndak roh. Cara Jawa kan mbak roh. Ndak niki entek karek ali-ali. Niki nek ali-ali kula mboten payu. Berarti kula gabung duwike wong. Kula niku muandine donga mriko. Begitu bar donga langsung ana sing nyekel tangan kula. Wah, ali-aline kok apik. Oh, apik ya. Marah kok. Terus kula dijak njaba niku terus ditokno teng mriki sabuke sing ana kantonge niku. Iya, tukune semene kula meneng ae. Tambahin kula meneng ae. Terus dijak teng ngene gubuke ki ambek rumiyin tasih wonten Jabal Kubais. Griyane ki ambek Jabal Kubais. Manjero tokno dhuwit. Kula tasih meneng mawon. Kula delok-delok iki wis cukup iki. Nggo nukokno titipane kanca-kanca wis cukup. Dan cukup. Kembali teng ngene Multazam teng ngene Ka'bah malih. Allah Gusti matur nuwun Gusti ampun kabul ali-ali kula pajeng langsung. Lho kula mbuktekno dhewe masyaallah. Donga mujarab langsung. Mpun kasil kabeh titipan tak tukokno kabeh seh turah duwe. Adol ali-ali sitok tok. Padahal kula asal mboten ngerti ali-ali ki ana duwike ta ora. Ali-ali wis lawas. Dilalai kok wis cukup. Iku mandine donga teng kene Multazam. Tapi ampun sampean paksakan uyul-uyulan teng mriku. Mboten usah uyul. Apa meneh sing putri-putri niku wah kalah sampean kalih lanang-lanang niku. Apa meneh lanang gede-gede. Wong Afrika niku gede-gede biasane ki ambake rombongan. Sepur-sepuran. Nek gak minggir labrak. Ya ngalah mawon ngalah. Wah iku ini wis kasil ya alhamdulillah lah. Dulurku wis kasil. Ngaku gem kasil gak apa-apa. Ngoten. Niku mulane jenengan aja lali ndonga sing pertama njaluk sehat wal afiat lahir batin iso nglampahi ibadah haji umroh kanthi sempurna lan gampil. Niku pun mangke jalukan liyane monggo sampean catet jalukan pirang-pirang sampean catet teng pundi-pundi sing pakal makem mustajab sampean buka catetan sampean waca
Masjidil Haram. Mangke teng ngene Arafah sampean buka malih niku sampean waca. Nek kentekan wektune isih akeh sampean kentekan, catetan pun sampean maca kabeh. Sampean maca zikir napa mawon. La ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Maca selawat, maca kulhu. Pokoke tinggi wis ampun ngobrol sik pokoke. Gunakno pas aku narepan iku wis hanya untuk ibadah. Mergo wektune mangke terus kathah nek ana sing kanca sing emeh ngejak rembugan mbah aku diingi kok ndelok ning sandik masjid kok ana kudung apik ngono. Wis engko ae bakase. Kudung-kudung barang niku engko ae. Iki tak wiridan fokus ning gone wiridan zikiran nyuwun ning gone Gusti Allah taala. Pun bariku nek arep bakas kudung engko. Iki kan pancen dawuh Kanjeng Nabi khufatil jannatu bil makari. Jadi swarga iku dikelilingi karo perkara-perkara sing ora marakno ning swarga. Swarga iki dikelilingi perkara-perkara sing ora mara ning swarga, malah mara ning neraka. Mane sampean arep ngamal apik kan akeh godaane. Kiwa tengene niku ana godaan. Temriko nggih ngoten. Sampeyan kok pondokan arep ning Masjidil Haram niku pinggir dalan niku. Wong dodolan pirang-pirang. Jadi sampeyan ameh konsentrasi ngibadah ndelok kudung apike ngene. Iku kok tekone kok gak ono ning omah. Ning Indonesia gak ono teko ngono iku. Wah iki kok apik, iki nek tuku apik banget iki. Terus ning gone masjid wis kelingan teko kan. Kelingan kudung, kelingan macam-macam. Merem mawon sampean nek kan ajeng teng masjid niku. Mangke nek bar ke masjid mawon melek. Delok-delok bar ke masjid. Nek sadurunge ning masjid sampe kok ndelok kiwa tengen. Allahu akbar iku kudung mau muga-muga ora dituku wong dhisik. Wis tak dii ngono. Khufatil jannatu bil makari. Lho piye? Berarti sampean keng pundi mawon ajeng teng masjid mesti diadang kan bakul-bakul niku. Wah, aku segala macam. Sing sampean biasane ra kepinginan iki dilalahi kok iki ana nenek apik temen ngoten iki. Pancen godane wong. Mulane rem mawon. Nek ndiluk nek mboten merem ana ketabrak-tabrak wong ndiluk aja nyawang iki ngono. Mangke nek medal mawon nek nyawang blonjo-blonjo niku mangke. Semanten mugi menawi mangke teng kene Arafah teng Mina segala macam niku ngibadahe di pelokno sik. Tenaga niku jenengan napa jagi hanya untuk ibadah sik itu. Ana ngencer barang engko, wong dolan engko haji ki sik pokoke kudu rampung sik. Niku. Begitu selesai haji mangke lagi program blonjo, program dolan, program piknik sak piturute nembe dilaksanakan. Aja ngantek sadurunge ibadah. Tenaga fisik segala macam niku kudu dijaga aja dientek-entekno sadurunge haji. Istirahat mawon dugi, istirahat ben ora usah lapo-lapo. Supaya mangke nalika pas ibadahe jenengan fit awake sehat iso nglakoni ibadah kanthi sempurna. Niki yang saged kula aturaken mugi-mugi saestu haji jenengan mabrur. Haji mabrur, hajan mabruran, sa'yan maskuran, wa zamban maghfuran, wa tijaratan lan tabur. Wallahu yuwaffiquna. Dungo sik iki apa? Banyu tak darani kopi. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam alihi wa nisaihi wa dzurriyyatihi wa sahabatihi wa jami'i ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wa ila tabi'ina li ashabi Rasulillah ajma'in wa tabi'ihim ila yaumiddin.
wa ila a'immatil mujtahidin ulama'il amilin awliyaika salihin jami' arwahi hadil muslimin minal masyariqil ardi wa magharibiha barriha wa bahriha sanaba'ana wa ummahatina wa ajdadana wa jaddatina wa amamana wa ammatana wa khalatina ikhwan wa dhabil huquq alaina wa man habbana habna wa man nasana bidu'a wa biwalidayhi nah khimah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu, ya Rabbana lakal syukru, ya Rabbana lakal sana'u kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultani. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ya Rabba Muhammadin wa ali Muhammadin salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa ajzi Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa ahluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi barakati suratil Fatihatil mu'azzamah wa sabbil masanil Qur'an. Allahumma la tada'lana fi majlisina hadza dzamban illa ghafarta wa la hamman illa farajta wa la aiban illa satarta wa la makruban illa nafasta wa la maridan illa syafaita wa la dainan illa qadaita wa la jahilan illa 'allamta wa la dhallan illa hadaita wala mu'siran illa yasalta wala faqiran illa aghnaita wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah ya laka ridwan illa qadaitaha wa yasaltaha ya rabbal alamin. Allahumma sallimna wal muslimin sallimna wal muslimin sallimna wal muslimin. Allahumma minal ikhlas wal istiqamah wa hubballah wa hubban naham. Allahumma ballighna Makkahal Mukarramah wa ballighna Madinatal Munawwarah warzuqna hajja baitikal haram wa ziyarat rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Allah, Allahumma ij'al hajjan jama'atina hajjan mabrura wa sa'yan mashkuran wa dzamban maghfura wa tijaratan lan tabura. Allahumma sallimhum wa sallim ma ma'ahum wa khwadhum wa khwad ma ma'ahum. Allahumma sallimhum wa sallim ma'ahum wa khwadhum wa khwad ma ma'ahum. Allah sallimhum wa sallim ma'ahum wa khwadhum wa khwad ma ma'ahum. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wal amal wa taubatan qabla al maut wa rahatan indal maut wa maghfiratan wa rahmatan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wa khtim lana bi husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Bismillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.